Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para bunyai, para sepuh sepuh ingkang kula mulyakaken, para jamaah sedaya ingkang kula hormati, monggo sesarengan kita muji syukur dhateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ki salam mugi tetep kunjuk dhateng junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo nerusaken pengajian kita halaman 720. Was tafsir lan murih penjelasan sira al ustadza ing guru. Watruk lan ninggalo sira maing barang bada kang pertela apa ma libuti fahmika krana age-agene atau kesusune pemahaman sira ming kitabin sing kitab wasala lan takono temen sira, yakni ngersakaken sapa musannaf watlub lan nupriya sira min ustadzika saking guru sira tafsira ing tafsir wa bayana malan keterangane barang istabaha kang ragu-ragu atau kang nyerupani apa ma alaika ing atase sira watruk lan ninggalo sira maing barang dhahara kang jelas apa ma ming kitabin saking kitab li fahmika krana pemahaman sira al badihi kang bangsa kesusu ail hasili tese kang hasil awalan dalam kawitane min ghairi diqqati nadharin saking tanpa lembute pengangen-angen was'alanhu lan takono temen sira ing ustad hatta yatahaqqaqa sehingga nyata apa ma inda ka ing dalem sanding sira wasgilan ningklingno sira bil qaisami kelawan nibaaken pengrungu wa huduril aqli lan hadire akal ilama marang barang yukiru kang netepaken sapa ustad ing ma warubama tolakta mongko kadang-kadang maca sira wa fahimta lan faham sira ma ing barang laisa kang ora ana bimuradil musannifi iku kang den karepaken pengarang atau musannaf awis syarih atau kang nyarai. Batlub min ustadzika tafsira wa bayana ma ishtaba alaik. Jadi seorang santri itu kalau memahami sesuatu yang masih meragukan untuk dirinya sendiri, maka diperintahkan untuk bertanya kepada gurunya. Ojo mbok angen-angen dhewe kok akhirnya keliru. Saniki niku kathah nggih ngedekno majelis-majelis sing ora jelas, kadang-kadang ya ora duwe guru tapi sudah berani berfatwa sehingga akhirnya banyak orang itu yang tersesat. Orangnya yang membuat seperti itu disebut adallu fa'adallu, sesat dan menyesatkan. Maka kula jenengan sedaya dikengken tangklet karo kurang paham ya, nek awor wong akeh takok isin nggih, takok sendiri kersane apa yang masih belum difahami itu bisa dipun fahami dengan lengkap dan jelas. Wa hasilul makna utai hasile maknane al muradu iku kang den karepaken inna kasne sira idza talaqta kunalikane maca atau mutalaah sira fi kutubil ulum ing dalem pira-pira kitabe pira-pira ilmu wastabalan ragu-ragu alaika ngatasé sira fahmu mas'alatin apa memahami masalah masalan kelan umpamane fala tak tamidda mongko aja tetanggenan sira, tetanggenan iki cara saiki berpegang ala fahmi kantase pemahaman sira fi handal masalah min ghairi murajaatil ustadi saking tanpa murajaah atau balekaken marang guru. Jadi nalikane kula panjenengan niki memahami ilmu yang dimaksud ilmu pengetahuan terutama adalah agama, kemudian kita ini kita masih ragu-ragu, maka kita jangan terus kemudian mengikuti
dan berpegang kepada pemahaman kita yang masih ragu tersebut, maka bagaimana sikap kita? Kembalikan, ditanyakan kepada ahlinya, ya. Ada ahlinya. Nah, terus kok nek wis dijelasne baru paham. Keranten apa? Kadang-kadang ulama niku mengedepankan tasawufnya, sufinya, sehingga akhirnya memberikan pelajaran kepada masyarakat itu kadang-kadang pemahaman masyarakat tidak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh gurunya tersebut. Ya sama dengan Nabi Khidir dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa berpegang teguh pada syariat fikih, ya. Sementara Nabi Khidir menggunakan ilmu hakikat. Ya ora ketemu. Ya ora ketemu. Tapi Nabi Musa ini seorang pemegang syariat, maka dia harus bertanya. Meskipun bertanya itu oleh Nabi Khidir dilarang. Tapi sebagai seorang pembawa syariat agama, dia harus bertanya. Maka Nabi Musa nggih bertanya. Ya apa ora paham ana wong nggawa perahu api mara di wecoki bolongi. Jadi genahne sampean ku ya apa perahu api-api mbok rusak. Wis dikai tumpangan gratis sik ngerusak. Ngono Nabi Musa ketakok. Jare Nabi Khidir, aja takok, nek sampean takok maneh tak tinggal sampean. Yang kedua mlaku-mlaku ana arek cilik mara dibanting. Cara fikih, cara agama kan ndak boleh. Ya. Secara zahir membunuh seseorang kan dosa besar. Secara negara juga pelanggaran berat, harus dihukum. Nabi Musa dikengken menengahe, mboten gelem Nabi Musa untuk menunjukkan bahwa beliau punya otoritas untuk bertanya tentang agama karena beliau adalah pembawa agama. Wes mari ngono terus mlaku ngelak. Njaluk ngombe ning wong kampung, wonge rupane wong rada nggambir rupane ya. Medit-medit dijaluki ngombe ora gelem. Gak oleh. Jaluki cara kene apa? Jajan ya ora oleh. Wegel Nabi Musa. Terus melaku ning pujung desa sana ada bangunan yang mau roboh. Oleh Nabi Khidir ditata kembali. Ya ditakokno maneh kali Nabi Musa. Sampeyan kepen oleh upah aja gitu. Wes mari baru dijelaskan. Nah itu perlu penjelasan, maka kita perlu bertanya. Ya, perlu bertanya. Nek gak paham ya takok. Ora paham meneng ae mbok angen-angen dhewe. Akhirnya keliru. Baru setelah itu Nabi Khidir menjelaskan satu persatu. Apa perahu mau kok tak bolongi? Soalnya ning mburi itu ada seorang raja, angger ketok perahu api mesti dirampas. Tak bolongi. Soalnya iku teke wong fakir, duwene perahu ya sitok iku tok. Kok nek dirampas kan ya gak duwe perahu maneh. Tak lobangi. Berarti elek, gak sedo api, nek gak sedo api, gak sedo dirampas. Iku ilmu hakikat. Yang kedua, lapo arek bayi mau tak banting arek cilik mau. Iku besok nek urip ngantek gede dadi wong kafir. Lah wong tua niku sayang banget. Krana sayang maka akhirnya engko apa perilakune anak sing elek iki dadekno wong tuane ikut dadi wong elek. Krana saking napa? Sayange. Ngono. Tapi barokah iki engko Gusti Allah dikai keturunan sing soleh lan solihah. Terus lapo tembok ate rubuh sampean bangun maneh. Iku masalah ning kono ana hartane arek yatim. Ya ada emas batangan. Ning tafsir diterangno ana tulisane macem-macem. Ya. Iku nek tembok iku sampai rubuh engko konangan wong masih dijukuk mbek wong. Apa kok tak benakno wa kana abuhuma sholiha. Sebab
wong tua lorone bocah yatim iki wong soleh. Ngono ya. Wa kana abuhuma sholiha. Wong soleh. Oleh Gusti Allah wong soleh niku dilindungi. Teng tafsir Munir niku teng ngandhape ayat wa kana abuhuma sholiha niku kemudian ditafsiri, kemudian ada hadisnya. Tulisannya teng riku innallaha yuhafidzu dzurriyyatas sholih ila sab'i dzurriyyah. Sesungguhnya Allah itu akan menjaga, melindungi keturunan orang-orang soleh sampai 7 turunan. Ya. Wong soleh lho nggih, duduk kiai lho ya. Masuk kiai nek ora soleh ya ora ya. Iki wong soleh. Dadi masuk sampean ora dadi kiai, ora dadi ustad, gak dadi gus ya. Pokoke apa? Anjurane iku apa? Soleh. Wong soleh iku sing ya apa? Prilakune bagus, atine ya bagus. Masuk ustad tak ruwet ya ora soleh berarti ngono ya. Iku ustad ya, iya tapi ruwet. Itu wong soleh berarti. Oh niku gus niku, iya tapi ruwet. Masuk gus ya ora wong soleh. Jadi teng Quran iku napa? Wa kana abuhuma sholiha. Nanti masuk kula sampean dadi wong soleh ya iso. Ya apa? Tingkah lakune bagus, ucapane bagus, prilakune bagus, atine ya bagus. Mas yo serbawanan gawedhe udeng-udengan tapi prilakune elek ya gak soleh. Atine nemen eleke apa maneh. Niku. Dadi Gusti Allah bakal ngelindungi. Bentuk perlindungannya nggih kados niki wau. Sampai harta benda yang mestinya kalau dibiarkan itu akan jatuh di tangan orang yang tidak berhak, berhubung kedua orang tuanya soleh, maka harta itu akan tetap menjadi milik daripada anak-anaknya. Yaitu karena apa? Karena kesolehan. Mugi-mugi kula nyestia ditakdir dadi golongane wong sing sholihin sholihat. Amin ya robbal alamin. Maka ya bisa kita lihat ya, kadang-kadang ana wong ki soleh, alim, anake blas gak nurun ya, tekok putune ya muncul. Tekok putu-putune muncul. Putune enggak buyute. Iku sapa ya? Oh iku biyen mbahe anjene wong apik. Ngoten. Nggih, wong apik. Masa sampeyan ning alam Indonesia niki misale ana wong apik tau nulung sampean misalnya. Terus tiba anake dadak sampean wis dadi wong gedhe, wong jaya, wong kuat, wong mampu. Terus ana wong ketemu sampean, mbok takoki, "Wong ndile sampean?" Pethuke ning Jakarta umpamane ngono. Kula saking Panjen. Omahe ndi? Ngarepe Baitur Rahman misale. Delala sampean biyen tau ditulung karo bapake. Kira-kira mbok ampir omahe sampean apa ora kira-kira? Yen pethuke ning wadoh ngono lho. Nek cedhek ya ora mampir gak apa-apa, ning adoh. Insyaallah sampean bantu. Digolekno penggawe, nek perlu dipek mantu nek perlu ya. Wah iki bapake pian saleh. Anake insyaallah ya apik, didelok kok apik pek mantu. Nggih. Tapi nek bapake ora saleh, kenal ajane sampean dilih mae. Wah kula Panjen ndi? Wah cedhek dalan sepur ngriku, pamane ngono pomone. Anake sapa? Si A. Sampeyan ro nek bapak iku dendenge pol, kira-kira sampeyan kenalno apa terus langsung ngalih kira-kira? Ngalih, wah iki bapake pian ruwet engko tak tulungi ngreweti ning kene ngrepoti aku ya. Tinggal ngalih ae. Karena apa? Karena tidak soleh. Tapi nek wong tuane soleh, insyaallah sampean kenal ning dinti wis penak. Dilindungi kali Gusti Allah itu bentuknya ya seperti itu. Rono-rono wong ku padha apik ambek anak putu panjenengan. Niku barokahe napa? Soleh mau padha karo Nabi Khidir alaihi salam. Namine Abul Abbas Khidir Balyan bin Malkan. Ya sawak dhewe kenale Khidir ngono. Khidir bin Balyan bin Malkan.
Kok mbok rasani pas teko mrene. Tau petuk burung sampean? Dereng. Ya wis. Ngoten nggih, niki kembali dadi fungsine guru iku ngoten iki wau, bisa menjelaskan. Dan penjelasannya ya sesuai dengan pemahaman kitab-kitab yang dia pelajari dari sanad dari guru-gurunya. Ngoten. Mboten jelasno tapi jelas penjelasan sing ngawur, ngrepoti wong ya. Ngapa ditutno salah, gak ditutno iku jare guru. Niku repot. Nggih. Kula kadang-kadang ngrungokno iki ya alah wis mboten sesuai guys, kula meneng mawon. Apa kok kula meneng tawaduk? Kula niku mboten tau nyalah-nyalahno. Masa diimami model apa aku gelem dadi jamaah. Apa nudono nek aku tawaduk. Gak sombong. Wah sing imam iki terus kurang fasih aku metu ya gak. Apa wis tok ora krungu ngono ya. Terus kabeh mbok kandhani ora sah iku wis nek kula mboten sah kabeh wis. Nggih. Bun 5 krana barang kila kang den ucapaken innaman apa sedene wong kana kang ana saehu apa gurune man. Kitabahu iku kitabe man fa khata'uhu mongko telupute man aksaru iku luwih akeh min sawabi katimbang benere man. Qabil bandingno sira kitabah ka ing kitab sira qabla waqti mutalaatin ing dalem sadurunge wektune mutalaah. Bisahihi kutbin kelawan sahih pira-pira kitab wadihin kang jelas qad awila kang teman-teman den gawe pedoman apa sahih yakni ngresaken musannaf qabil bandingno sira kitabah ka ing kitab sira ayuhat thalibu he wong kang luru ilmu qabla waqtil mutalaati ing dalem sadurunge wektune maca ala sahih te kitab kang sahih al wadi kang jelas al mawali kang den gawe pedoman apa ali sahih minal kutubi sing kitab hatta siha sehingga sahih kita buka apa kitab sira fa inna dzalika mestine mengkono muqabalah asra iku luwih nyepetaken lil fahmi marang kefahaman wa atqanu lan luwih ngukuhaken wah kamu lan tegese luwih ngukuhaken. Dadi kula nyesthani niki dipun ajari niki kangge santri-santri teng pesantren nggih. Nek kula jenengan sing sepuh-sepuh ya wis mirengaken mawon. Ya kula kitab niku mboten cukup setunggal. Kula mulai cilik niku kitab misale Fathul Muin. Niku kitab kula mesti kalih ngantos 3. Nggih, ana sing tak maknani, ana sing mboten nathek maknoan. Terus setunggal kitab syarah biasa I'anatul Thalibin. Niku nek waktu cilik, waktu maknani kitab satu-satu. Biyen niku angel, nate nulis leren nutul nulis niku biyen. Tapi awet. Jadi sekolah ini betul kitab kalih mesti kula. Nek teng omah 3. Siji tak maknani, sing mboten enten maknane setunggal, wau digawe maca, mari maca sing ana maknane terus latihan sing ora ana maknane. Terus zaman biyen kitab itu jarang yang dipalsukan. Kalau sekarang sudah banyak kitab itu yang dipalsukan oleh faham-faham Wahabi sekarang itu. Banyak yang memalsukan kitab-kitab yang ditulis oleh para ulama salafus sholihin, kemudian diambil sebagian, ditambah sekian tulisan yang menulis mereka, itu banyak sekali sekarang ya. Untuk membenarkan pemahaman mereka, maka kudu duwe kitab sing asli sing lawas-lawas niku goleki maneh. Sehingga nanti disuruh baca guru di depan ya. Zaman kula cilik iku nek ngaji mesti dikaen maca ning ngarep ngadeg. Fathul Muin, tafsir napa niku Uqudul Juman maupun Fathul Wahab niku wonten sedaya maca. Guru wis ngerti sing dikon maca mesti sing paling ora iso. Sing paling ora iso. Murid ning kelas sing paling bodoh iku celuk dhisik. Coba lu kon maca. Apa kadek ngono, angger sing wis bodho wae iso maca apa meneh sing cerdas. Wis mesti iso ngono.
Dadi ora entek-enteki wektu. Guru iku pinter. Dadi ngerti murid sing ora patek iso ceweluk dhisik. Waduh, tambah sing gak iso diceluk jarene murid liyane. Nggih. Akhire maca sak halamane suwene masalah. Ngeten kula nggih anu biyen. Sekolah mlebune kan jam 7 biyen mulai jam 12. Ngoten niku kula jam 6 pun teng sekolahan. Enten laris 11 sing ora patek iso niku mesti kula jak mlebu jam 6. Kula wacakno maneh pisan kula waca maknani maneh. Mungkin nek wis mari kula kan maca satu persatu. Akhire angger dina ditunjuk iso arek iku wis. Suwe-suwe gurune ora tau nyeluki maneh wis iso kabeh diwaca. Lah zaman biyen niku maknani kitab nek kakean diseneni mek guru-guru niku. Kitab iku le padha karo mu berburu binatang buas, binatang apa buruan di hutan. Barang begitu kecekel terus mbok cancang sikile, mbok cancang gulune, mati tambahan jarene. Niku ngoten. Beto kitab terjemah ngeten iki digepukno niku. Ning apa kalih gurune. Ngenten kanca kula niku beto pelajaran Alfiyah kitab Ibnu Aqil. Lah terus enten santri setunggal niku beto terjemahan kitab ngeten iki, Alfiyah tapi sing terjemahan. Nggih, langsung diparani mbek Ki Haizul Ma'ali niku. Cawakal digepukno, dibuak kitab iki nggare bodho. Apa anggare gak gelem belajar. Nggih. Lah nek kula wau ngoten carane, dadi mari maknani, mari maca sing ana maknane, maca sing gathek makna. Angger sisa berarti wis apik. Meneh dites gurune kon maju nggawa kitab sing gathek maknan. Gurune kan ketok gathek maknan, iso berarti. Ngoten, dan itu berlomba-lomba begitu. Kulane teng sarang barang ku nek ana santri terus kitabe buk makna dilokno mesti. Iki kitab apa-apa ngene iki. Nek sing arek tersinggungan ya muangkel mesti. Tapi dari mangkel iku penak, akhirnya semangat tenanan. Mulane sampeyan dimangkel apa aja mangkel tenan ya. Ya apa untuk apa? Semangat untuk lebih giat lagi. Terus dendam sampean ya rugi. Ya contohnya Nabi Yusuf nih. Nabi Yusuf ku andekan ora dicemplungno sumur ambek golongane Yahuda sak piturute iku. Kira-kira ya ora teko Mesir kan ngono. Berhubung dibuak teng sumur kemudian dijual. Ya ana wong nimba barang diangkat kok abot didelok ana bocahe. Munggah. Barang wis kecekeling dhuwur niku dulure mara, ini budak saya. Lari. Kalau mau sampean bawa ya harus beli dulu ke saya. Lho sik ngono ya. Wis dindolimi ngono iku, begitu Nabi Yusuf ning Mesir dadi bendahara negara cara saiki menteri keuangan ya yang mengatur ekonomi di Mesir. Dulure teko ya dihormati ya dikai sembarang. Ora mangkel blas. Awak dhewe wah mangkele sampai mati. Wah aku biyen diusir mbek iku. Sampai mati seeling. Padahal barokahe diusir iku akhirnya sukses. Ya apa? Iso ngono iku kira-kira. Sampeyan dilokno wong titik mbok eling-eling sampai mati. Wah aku biyen tau dilokne. Padahal teko dilokno iku akhirnya sampean semangat. Kula biyen ngoten lho, kelas 3 niku ibtidak niku lho sik nulis sik elek tulisan kula ora iso diwaca, dilokno. Wah aku mulai ngamuk. Meneh kudu iso ngalahno arek iki aku. Ya apa poso mek belajar tenanan, nek bengi ra turu wis. Akhirnya kalah temenan. Pokoknya kelas 5 niku kula pun pinter. Fatul Qorib niku pun maca pun lancar. Imriti apal. Apa? Sorof iku maksud iku apal, Jawahirul Tauhid iku apal, kitab telu niku setahun apal. Kelas 1 MTS pun khatam Alfiyah 1000 nadom. Wis apal, sing sak kelas durung ana sing apal, kula pun apal. Barokah dilokno mau. Tawenanan tirakat
Ya, ndonga ambek usaha. Nara dilokno ya ora tenanan, santai-santai ae. Lha sampeyan dilokno wong ora usah mangkel. Mangkel tapi ora mangkel terus dendam ngono enggak. Mangkel lo tapi dadekno semangat. Nek saiki ora ya dilokno ngono wis jarine mbuli, lapor polisi. Saiki kan ngono. Nggih. Sehingga akhirnya ya pancet bodoh nek ngono. Tapi kalau kita justru itu jadi penyemangat, nah insya Allah itu lebih baik. Bon ya, jadi qabla al-mutala'ah al-wadih ala sahil wadih al-mu'awal alim dal kutub. Jadi sadurunge diulang gurune di mutala'ah, mari nggih di mutala'ah. Polane dadi guru iku akhirnya lebih pinter. Karena apa? Guru biasanya saat durung mulang wis maca dhisik. Apa takoki muridé ra iso ngisin-ngisini. Biasane ngono. Mulane kula biyen niku kalih kiai kula digoroi tapi ya ngetes. Ya kula ajenge medal ana acara jarene. Aku ana acara le. Iki kitab Marisa iki wulangen arek-arek cekak prai. Nggih. Tengah-tengah maca, yai mun teko ngrungokno ning kono, ngrungokno. Oh ngetes iki mau. Sesuk dikongkon. Apa sadurunge mulang kan aku sinau tenanan, gak sampai keliru. Ya akhirnya tenanan. Akhirnya terus dikon terusno. Lah barokah ngono iku akhirnya malih pinter. Lah biyen niku santri dikongkon mulang kali gurune niku. Ora tek bayaran gak tek apa, dikongkon tok diutus mbek kiyaine tok iku seneng. Saiki ora ono bayarane, prai eco jare. Prai gak gelem. Sembarang saiki gawe dhuwit. Mbah ora roh aku. Sembarang ku kudu gawe dhuwit niku zaman sakniki. Nek biyen mboten. Mulang nggih bismillah, mulang. Bon. Tolik miroron, tolik maca sira miroron kelan bola-bali matnahu ing matane kitab. Qabla syuruh ing dalam sadurunge pira-pira syarah fa inna istine mutalaah ala kula utama wa ahsan lan luwih bagus. Wa ahsan mau'ilah. Wa ahsan wal luwih bagus mau'ilan apane nggon baline. Walafah musatrin lan ikti ta maham sak baris min mutunin sing pira-pira matan ahsan iku luwih bagus. Min asri asturin sing tinimbang 10 pira baris min syuruhin sing pira syarah fa aqbala mengko nampa temenan sira. Jadi kitab itu ada namanya kitab matan. Misalnya kitab Fathul Mu'in itu namanya matan, syarahnya namanya I'anatut Thalibin. Misalnya Alfiyah itu nadhomanya itu namanya matan, syarahnya Ibnu Aqil itu namanya syarah. Misalnya kitab apa itu Bukhari, ya itu ono sarai maneh jenenge Fathul Bari, ya itu. Jadi penjelasannya yang lebih luas lagi. Nah, sebelum membaca sarahnya itu dianjurkan untuk memahami matannya terlebih dahulu. Paham ya niki nggih? Misalnya Bulughul Maram itu sarai macam-macam. Ono jenenge Ibanatul Ahkam. Itu sarahnya Bulughul Maram. Macam-macam kathah. Ya sudah diberi sarah. Misalnya kitab kecil-kecil itu Jurumiyah misalnya ada sarahnya namanya Mukhtasar Jidan dan lain sebagainya. Itu sebelum belajar ke situ itu kita harus belajar matannya terlebih dahulu. Misalnya saya ngaji Bukhari, khatam kepengen belajar sarahnya namanya Fathul Bari baru. Nek moro-moro sarai bingung sampean kok. Matannya dulu. Itu namanya matan. Yakni summa ba'da tashihi kitabika ing dalam nuli ing dalam sawise beneraken kitab sira tolik mongko maca sira ayyuhat talibu he wong kang luru atau murih golek matna dzalikal kitab ing matane mengkono kitab qabla mutalaati suruhihi ing dalam sedurunge maca sare kitab wa karilan bulan sira dzalika mengkono matan hatta yasbuta sehingga tetep apa matan fi dzihnika ing dalam apa jenis ati sira di sini dimanani otak di dalam otak kita. Summan takil nuli po pindhah sira ila suruhi maring syarahe kitab. Dulu iku memang ngoten nggih santri. Kula niku ngaji Jurumiyah niku tok men ping 3.
Berarti matanya dulu, kemudian sarahnya. Sarah kula ulang-ulangi 2 kali. Kok Ibnu Aqil ingat Alfiyah, Khatam, Sayyun Adab, ngaji Ibnu Aqil sampai 3 kali, sampai 2 kali. Tiap Ramadan. Ya, zaman biyen niku nek Ramadan teng kampung itu, jadi langgar-langgar itu semua membuka pengajian yang sifatnya kilatan. Jadi maknani kitab dengan cepat. Gitu. Jadi teng langgar-langgar teng kampung niku misalnya teng griya kula niku ngaji misalnya awan Ibnu Aqil apa Nasuhul Ibad engko mari asar apa ngoten setiap Ramadan. Nanti setelah tarawih itu ya ada lagi. Nah kula biyen niku sak koncoan niku mlayu-mlayu nek posoan niku ngaji ning kiai kono jam sekian kitab ini, ngaji ning kiai kono jam sekian kitab ini itu. Dan di sana itu bebas, ora nang iri-irian. Ora nang pager-pageran omah. Ning kene kan pager-pageran omah iku murid kono iku. Duk muridku. Nek wis muridku ngono ora oleh ngaji rono. Iku gak manfaat akhire. Ya ini wis sitok ora patek pinter, ngono modele tambah goblok wis ora ngerah pinter. Nek kiyaine akeh terus kabeh buka pengajian, kita bebas ke sana kemari, akhirnya muridnya mesti alim-alim. Ngono ya. Jadi monggo dipun jembaraken dadane, cekak model ngono iku. Insyaallah barokah. Kok akhirnya muridnya iku ya murid kene, murid kono, murid kene rukun. Akhirnya dadi wong alim sing manfaat. Jadi sebelum kula panjenengan niki mempelajari kitab syarah, dianjurkan mempelajari kitab matan terlebih dahulu. Intinya ngeten ya. Muga-muga saged istiqomah ya, ngaji istiqomah. Di samping ganjarane wong ngaji iku sekali sampean ngaji oleh ganjaran padha karo salat sunnah 1000 rakaat. Padha karo ibadah sunnah setahun penuh. Sak tekoan ini gitu. Ya. Tapi yo abot. Abot ya. Enteng ya. Enteng apa abot? Enteng itu HP-an niku jam-jaman sampai lali masak, lali apa ngono ya. Nek ngaji niku ganjarane kathah. Sampeyan istiqomah teng mriki tiap mantun magrib ngaji. Insyaallah di tengah-tengah perjalanan hidup kita ini dipundhut kali Gusti Allah, maka kula nyuwun termasuk golongan orang-orang yang mati syahid akhirat. Niku sampean cekeli ya, kersane dadi wong mati syahid. Ya rutin tiap mantun maghrib kan ada pengajian di sini. Kula sing malam Ahad iki pun mboten saged, wektale pun telas ya. Dadi kula kan terusaken kanca-kanca niku kaya wekdal. Karena apa wis pancen niki tambah repot. Wis sampean dongakno sehat nggih. Cek iso ndampingi jenengan bendina ketemu ning masjid. Subuh niku nek saged sampean dugi, kula ngaji kitab Sirajut Thalibin nek subuh Jumat. Nggih, kersane masjid rame wong ngaji. Insyaallah lah apik lah rame wong ngaji. Nah rame wong gegeran ya elek, rame wong ngaji. Nah, niku Jumat mantun salat subuh ya jam gangsal lah. Sampeyan rawuh. Nek teng pondok niku dinten Sabtu kula ngaji tafsir Munir, tapi bapak-bapak kula beto tafsir Al-Ibris, tapi kula nerangno ndamel kitab tafsir Munir. Monggo nek kepengin rawuh sampeyan rawuh. Kalau Ramadan full 1 bulan penuh. Nek teng mriki Ramadan niku sore mantun asar, jam 4 apa jam setengah 5 lah biasa. Setengah gangsal ngantos menjelang maghrib. Tapi sing ngaji mok titik nek Ramadan niku. Mbah luwe kabeh paling kira. Nek luwe lak lemes. Dadi akhirnya sepi. Niki mun bulan apa to? Rejab apa Jumatil Akhir? Cek Jumatil Akhir. Jumatil Akhir terus Rejab, Syakban atau Ruwah terus Ramadan. Dadi sekate riyaya maneh pisan ya. Riyaya maneh. Semoga sehat, panjang umur. Bon sak dereng. Fa inna dzalika summan takil nuli pindhao sira ila suruhi marang syarih kitab. Fa inna dzalika mestene kono mutalaatul matni aula kula utama laka kedhe sira
min mutala'atis syuruhi tinimbang maca pira-pira syarah awalan ing dalam kawitane lidu fi dzihnika karena apese otak kita ya anka lidu fi dzihnika karena apese otak sira anha sing syuruh wa ahsin lan bagusana sira mau ilan ing nggon bali ay marjian tegese nggon bali fistihdharil masaili ing dalam amrih ngadiraken bermasalah li'annal matna karena kitab matan madbutun nidhami iku pelanggarane runtutan wasyarhalan sarah mansurul kalami iku beberane pira-pira omongan atau rembukan warubbama la yastahdhiru lan terkadang ora amrih ngadiraken aldino apa otak jami'a kalami syarhi ing sakabene rembuke syarah lintisyarihi krana sumebare syarah. Jadi kula sedaya dalam mempelajari ilmu itu harus mutolaah. Nomor siji matanya dulu agar supaya paham, kemudian penjelasannya agar lebih luas, maka kita membaca kitab syarah. Ya. Karena apa? Karena otak manusia itu terbatas. Nek mbok weter sing angel-angel ya ora mampu, sing gampang sik, gampang-gampang sik. Kemudian sing angel-angel iku pun corong menek ngayondo kan dari bawah naik ke atas. Jadi gak ono wong belajar moro-moro pinter kabeh ora ono. Jadi harus apa dari sedikit demi sedikit. Dari mempelajari ilmu yang paling mudah, paling dasar sampai yang paling tinggi. Kitab tauhid yang ono mulai apa Aqidatul Awam, wonten Tijanud Darori, wonten Fathul Majid dan Ad-Dasuki dan seterusnya. Sehingga sampai paham betul. Nggih. Ilmu fikih ngono mulai Mabade, Sulam Safinah, sampai Takrib, sampai Fathul Mu'in, sampai Fathul Wahab, sampai Muhadzab, sampai Majmu' dan seterusnya. Diurut gitu. Nggih. Majmu' niku 20 jilid. Kalau Muhadzab itu matannya itu 2 jilid, kemudian disarai oleh Imam Nawawi itu sampai 20 jilid. Itu permasalahan keagamaan yang sulit-sulit itu di sana sudah dijawab oleh Imam Nawawi. Ya monggo nek kepengin tuku gajimat ya. Lah macane angel ya gajimat. Nah itu harus kita pelajari sehingga Islam itu nanti akan luas. Mboten sempit kok sakniki niku. Ngaji ora tahu, perkara demo ning Monas wis dadi ustad. Akhirnya salat asar keliru. Ngisin-ngisini. Ruwamene masalah bengoke banter bodoh. Niku ngisin-ngisini. Nggih. Awalane kengken ngaji dhisik. Tafsir ngoten mulai tafsir yang paling ndek Jalalain. Mau ngaji sarai tafsir Jalalain sing tafsir Sawi. Ana tafsir Munir, tafsir Ibnu Abbas, tafsir Bedawi, enten tafsir Ibnu Katsir. Ngono dadi ini wong ku nek pinter iku tabakhur iku kaya segara. Segara iku klebon apa wae ya wis ora obah. Lah nek banyu sak gelas iku kecemplungan krikil gegere masalah. Wah iki haram, iki syirik, iki apa ngono. Sale ruwe iku tok. Ya ruwe namung niku tok, ngertine namung niku tok. Kon belajar kitab liyane ora iso. Lah nek kula teng omah niku saniki wis rada aman. Sedelok niku wis bawa dina pewarani wong jak debat. Ngajak debat. Lah urusanku akeh, ora ngurusi wong debat tok, tak kena kitab sing angel-angel tak kon maca. Waca niki nek iso maca baru debat. Wah yang begini tidak bisa ini. Lah isomu apa sing terjemah wis ora level kon mulya aku. Tak sombongi pisan. Entek-entek umur aku gregeten. Ya niki metode niki menerangkan metode ya ini sehingga cara untuk memahami kitab-kitab yang lebih besar itu ya seperti itu. Ya nek wengenane keterangan fadilah, pahala dan seterusnya ini menerangkan metode agar supaya kita bisa memahami pelajaran-pelajaran yang lebih luas, lebih tinggi lagi. Diterangkan di sini.
Summa dzakara nuli nutur sunadzim anna fahma satrin wahidin ing sedune memahami baris kang siji minal mutuni sing promatan ahsanu luwih bagus min fahmi asyrati asdurin tinimbang memahami 10 pira-pira baris minas syuruhi sing pira-pira syarah. 5 krana barang maro kaus liwat apa mali anu sedene kelakuan qad yakun iku terkadang ana al mutunu kedue pira-pira matan mafhumun apa kang den faham walam yudkar lan ora den tutur apa mafhum fi syuruhi dalam pira-pira syarah. Pun wa yukalan den ceritakan ana Syekhul Islami wasine Syekhul Islam Zakaria Al-Ansori rupane Syekh Zakaria Ansori lama soro iku semangsane dadi sapa Zakaria qadian iku qadi fi Misra ing dalam tanah Mesir lam yufarik mengko misah sapa Imam Zakaria matnat tahriri ing matane kitab tahrir alladzi sannafa kang alladzi ya kitab sannafa kang ngarang sapa Zakaria ing alladzi wa kana lan ono sapa Zakaria yaj'aluku dadiaken sapa Imam Zakaria ing tahrir fi jaibi jubbati ing dalem kantonge jubah Imam Zakaria. Imam Zakaria Al-Ansori Syekhul Islam Imam Zakaria Al-Ansori niki dulu diangkat menjadi seorang qadhi cara saiki ya hakim di negara muslim. Maka beliau itu tidak pernah meninggalkan matannya kitab At-Tahrir yang ditulis sendiri. Selalu dikesak, cara saiki dadi buku kesak, buku saku ya. Jadi buku saku untuk pedoman sehingga memutuskan apapun saja itu berdasarkan buku yang beliau tulis sendiri. Ya, dan semua itu berdasarkan Quran maupun hadis. Itu cara-cara ulama-ulama terdahulu kita. Lah kula jenengan niki kudune ya Mas ora kitab ngene iki ya Quran iku digawa. Sing dikesak jenengan iki Quran apa HP? Pun isa nggih. Sampe nek lunga misale teko pakai saji ngono HP-ne kari, kira-kira balik apa terus? Balik. Ate lunga nek pakai saji ngono misale. Dadak Qur'ane ora digawa. Balik napa mboten? Mboten. Mulane kula teng mobil mesti ana Qur'ane kabeh. Jadi kula paringi termasuk mobil Baitur Rahman iki. Nah, aku pas lunga ning Jawa Tengah tak delok ora ana Qur'ane. Sesuk tak gawakno tak ledekek kono mbah disingkirno apa ora mbek arek-arek. Apa nek pas metu wae ngaji bingung ora apal wae. Dadi monggo Qur'ane dipun beto dipun waca aja HP-ne tok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah fir lana dzunubana wa kafir anna sayiatina wa tawaffana abrar. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa aidna min mujibatin nadamah innaka sami'u du'a. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna min ibadiyas sholihin waj'alna min ibadikat taibin waj'alna min ibadiyas syakirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.